Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu ini wis banten. Kene dibilas selama suara. Warken, Pak. Salam niku dumaaken selamat. Melakan kula. Jawab salam kolombo kolomboaken muga-muga pinaringan. Loh. Sing boten jawab kula dumaaken muga-muga. Ora jawab kok selamat. Aja selamat Pak Bobong iki ora masalah. Kula langsung pengunjung sakmene akeh supados. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang terbaik masih umum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ja'alana minal 'aidin wal faizin wal maqbumin walal mardudin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da shadiqul wa'dil amin. Salatan wa salaman daimain mutalazimain ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fala hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa aqulu nuhanni'ukum bi'idil fitri kulla 'amin wa antum bi khairin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim amin ya rabbal alamin. Abdul Karim, para alim, para ulama, para kiai, para sepuh, diri sepuh, ya ada amal. Wakil khusus Bapak Kiai Harsono. Kiai itu bisa. Kiai ini disebut sih. Yang Allah hormati Bapak Erwin, yang itu Bapak Suharno, ya alhamdulillah. Kalau kita mau eling-eling Pak Harsono, Pak Suharno, Pak Harsono, Pak Suharno. Jadi lulus. Yang Allah hormati Bapak RT, Bapak Yanto, wakil khusus, ini Pak DPR, Engkau hadir sekalian, hadirin hadirat, muslimin muslimat, jalisin jalisat, muta'allimin muta'allimat, hadirin hadirat, ngantuin Antuat. ngantuk ibu ngantuk jenengan ditepani Ustaz ganteng kok ngantuk. Nggih, nyuwun sewu jenengan ngantuk kula bali. Jadi monggo sareng-sareng muga-muga kita dateng ngrasaken syukur dikali tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Siang menika kita saged tansah kempal manunggal sareng-sareng. Ngumpulke wong sakmene akeh ora gampang, dirumutet ari. Nek jare Pak RT iki gampang kumpule. Iki luar Pak RT iki sakmene sak RT, dirumutet. Iki kula yang gede-gede, iki nek dipalu biasane dadi telung RT. Iki alhamdulillah. Kok ya rawuh betara kabeh wong kok berkah ngaji alhamdulillah. Kabeh ingkang rawuh muga-muga ahli swarga kabeh. Kono ora patek amin. Bu ditungake muga-muga ahli swarga, Bu. Amin. Kaset. Lan nggih sewu jenengan ditungake tenan-tenanan muga-muga kabeh ingkang hadir pikantuk rezeki ingkang halal barokah. Amin. Pikantuk rezeki ingkang kathah. Rezeki ingkang murah-murah kanggo sarwa ibadah, kanggo nyekolahke putra wayah, kanggo sekolah madrasah lan kuliah tanpa adol.
Sawah kok lebih sawah. Dengan kok alhamdulillah muga-muga sakit turah-turah kanggo sareng-sareng ibadah Mekah Madinah. Alhamdulillah. Salawat salam pun Allah moga ngatur kundur dumateng Gusti kali jagat sekar bawono. Nuwun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi akhir zaman, Nabi kali tenggo syafaat mudhanya amin ya rabbal alamin. Niki muga-muga ingkang rawuh kabeh entuk fadilah ilmu. Sebab napa jenengan ngaten niku nembe kula matur mboten gampang. Selalu saya haturkan di awal ini ben jenengan semangat. Sebab jenengan kok gelem tindak berarti muga-muga entuk nikmat sehat, nikmat kata Rasul nikmatani maghburun fihi ma katsirun minan nas. Ada dua nikmat yang selalu dilupakan manusia. Yang pertama nikmat sehat, kedua nikmatul faroh, kedua nikmat sempat. Terkadang wong sehat kok ngaji ora gelem, kok pengajian malah rasan kok ngaji malah nonton. Wong kene ya lho. Wong kene kok mboten. Ayo rata kok nonton iki. Alhamdulillah jenengan dibarikin oleh Allah senajan awake mboten sehat boyoke kumat gegere niku saya jenengan muga-muga termasuk wong iku pikantuk sing jenenge nikmatul faroh, nikmat sempat. Alhamdulillah. Nuwun sewu niki nek judulnya niki janjane ya loro. Ya siji ra apa tetapi menyatu. Yang pertama adalah silaturahim, yang kedua halal bi. Silaturahim ini ya kumpul-kumpul ngaten iki. Jadi nek ana halal bi halal mesti wonten silaturahim. Jenengan kok gelem silaturahim, insyaallah rezekine berkah, rezekine akeh, rezekine kathah, umur panjang. Alhamdulillah. Man ahabba ayyusatalahu bi rizqihi wa ayyun fa'alahu bi atharihi falyasil rahim. Sing sapa wae pengen dijembarke rezekine didawake umure maka memperbanyak silaturahim. Wis kok anggere jenengan ana kegiatan apa wae kumpul-kumpul silaturahim kok teko hidupnya berkah tur badani. Alhamdulillah. Nek ana yasinan aku diwakil yasinantin selawatan tahlilan PKK dawis insyaallah hidupnya berkah kerja bakti hidupnya berkah turbadani. Alhamdulillah. Lah kok bakti piye yo bakti jenengan yo sawu duwe kabeh gawe kabeh sak kampung berteko nyumbang kabeh begitu amplop alhamdulillah bakti. Dan niku dinggo apa? Dinggo tuku kendaraan sepeda motor ngalor niku nyangen-nyangen dirasani tanggane wis numpak ibu dhewe tanggane. Tapi wong ora gelem silaturahim. Yun saya ana jamaah jenengan RT jenengan belas ra gelem kumpul. Niku ora usah kei surat, Pak. Ana ora ngomong model ngono iki, Pak. Wong iki kok sing arep iki awal terus. Jadi kalau rasa dikai surat Pak, yang sewu, orang kongkol ini gantengke, dia betul. Jadi jenengan monggo sareng-sareng yang sewu gongkok wabah tinggal hadir menikah. Orang terkadang yang sewu ora tahu teko, ngirawi jawi surat intel. Agar teko Pak RW, Pak RT surat intel, kan bujurnya ngopi. Anakku sing ketelu, anakku sing kepapa. Lha anakku gak ketelu bujur sing loro. Alhamdulillah. Ibu-ibu ingkang Allah hormati, silaturahim. Nggih. Nyuwun sewu jangan sampai jenengan meninggalkan yang namanya silaturahim. Kemudian sedanten ingkang rawuh kula tanglet, ingkang halal bihalal. Niki kabeh niki ya dosa kabeh. Bapak-bapak niki kosong. Ini grup rebahan apa? Lulus luar biasa sekali dari Jogja ya. Oh dari Jogja.
Seragamnya luar biasa, lunas moru. Biasanya kan ngeten niku terbangan huruf ini luar biasa. Nisa Sabian. Mirip-mirip sidik. Bukannya apa? Biasanya nyuwun sewu terbangan huruf dadi. Pas selamat anggere kok tak usah selamat ngajari ketemu huruf dadi. Seragam wis dadi ping 17. Ngaku ora iki. Nek yo kicil kabeh. Yang bapake kok seragam nang. Enggak. Mungkin kalau ya podo, beda meninggalkan. Jadi alhamdulillah, kita sedanten kalau ibu-ibu, kabeh iya poso. Anak-anak di poso. Udah tak takon komandan. Dia jelas poso, udah tak nyuwun sewu. Di samping poso ini jenengan ndadekke menjadi wong-wong sing takwa. Tujuannya poso yaitu membentuk wong-wong sing jujur. Nek jenengan saiki poso kok saiki dereng jujur, niku posone dereng berhasil. Kenapa kok iso dadake wong jujur? Nek salat, zakat, infak, niku nyuwun sewu iso diapusi. Aku tak infak bukti kancane sewu aku tak 2000, kancane sejuta aku tak 5 juta. Niku krono menungso. Salat tuh, jadi ana calon orang tua tak salat sing apik, Allahu Akbar. Niku nyuwun sewu saged diapusi. Nek poso mboten, Pak. Poso niku sing ngerti namung Gusti Allah. Nyuwun sewu kadang wong sehat, kuat, gede dhuwur, atletis, ganteng tapi ora poso, ora. Tapi ora wong cilik, ireng dhuwur, rentan, lemes ida, itu jebul ya. Ora poso. Ya ora ngerti. Mboten ngerti. Sing ngerti namung Gusti. Artinya nopo? Niki jenengan kok wingi poso, insyaallah sakniki bodo diapura dening Allah Subhanahu. Kaya bayi yang baru dilahirkan, seperti bayi yang dilahirkan putih bersih, alhamdulillah. Kaya apa Bu? Kaya apa Bu? Bayi nopo? Bayi tuwek. Dan kita kayak bayi yang baru dilahirkan putih bersih. Dengan kok wingi poso, niki berarti bodo. Bodo niku artinya kemenangan ibaratipun. Berarti menang niku nek wis kok sing perang, kira mboten. Wong ora perang kok menang ora ora. Ya ora apa-apa. Tapi sing penting muga-muga tahun ngarep poso alhamdulillah. Kok kadang ora poso ora apa-apa malah bodo Allahu Akbar. Ana kurang ngono? Wong ya teko. Sing rasa dicekake. Lah apa mboten masalah. Kok kabeh kemenangan wong Islam, kemenangan umat Islam dibodohi bareng-bareng kabeh. Pak sing basa sing boten poso sing boten ra apa. Muga-muga sesuk tahun ngarep bisa poso meneh. Amin Allahumma. Jadi sing penting sawal niku nyuwun sewu. Sing penting jenengan takwane tambah. Sawal niku artine napa, Pak? Lah iki wis Pak Arif ngajar rono ditambah diparani sampe apa? Napa, Pak? Peningkatan. Kabeh sing apik-apik kudune sebab napa? Sing jenenge riya niku napa? Ayo sing jenenge riya napa? Laisal id liman labisal jadid. Tidak dikatakan hari raya wong sing lambine anyar. Walakin nawi liman taqwahu yazid. Sing jenenge riya kuwi wong sing takwane tambah atau atuhu tazid atau takwane tambah atau taatnya tambah. Jadi cah nom-nom kasih cilik nek ra dibuka klambi karo wong kok rasa diger. Ya, karena hari raya bukan bagi orang-orang yang mempunyai baju baru. Baju baru alhamdulillah dipakai tak ada pun tak apa-apa, masih ada baju yang lama. Lontong opor alhamdulillah tuh gimana
yang lama masih ada sambal korek, masih ada sayur lodehnya alhamdulillah. Sing jenenge riyaya wong sing tamane tambah tak. Nyuwun sewu jenengan kok niki nyuwun sewu. Cirine wong sing entuk Lailatul Qadar wingi riyaya niki poso niku enteng napa mboten? Salat enteng, zakat enteng, tarawih enteng dina mboten? Bar bodo. Nah, niki nyuwun sewu. Poso salat enteng, zakat enteng, salat tarawih enteng, ing masjid enteng, ambil-ambilan, celuk-celukan kok menawa ana pola-turahan. Mangkat, tangan kecil kalau sholat ini. Bukan kalau ibu-ibu malah cok, anu kok nopo basah-basahan. Kok rukun wis mentek ayu. Kok ireng rukun nggonku iki lho dianyar rukun jos. Ngono malah kecentrok. Oh iya wong nggonku wis mentek lambat dina ning masjid. Lah kowe lho setahun pisan. Akhirnya kecentrok. Peragene ning jadi monggo dhewe muga-muga sing penting kabeh tambah takwani tambah muga-muga RT 8 RW 1 kabeh tambah alhamdulillah. Diwangi kula salate zakate sedekahe ibadahe utane tambah ra apa-apa sing penting semangat hutang tapi semangat muga-muga sing utange akeh dan lunas. Lunas dan lunas. Sing penting bayar Pak di Indonesia niku sebab tak terangke ditagih ana ing akhirat taun dipilahi. Salate tambah, zakate tambah, ibadahe tambah. Bapak-bapak bojone tambah. Pak RT wali siap ditutup bojone. Nggih, nyuwun sewu sing penting tambah sae. Iki nggih riyo nggih. Ciri-ciri wis mangke tadi mawon, ciri-ciri wong sing entuk Lailatul Qadar niku nek wingi riyo poso sregep ning masjid bar boto insyaallah minimal padha alhamdulillah. Bar boto kok tetep sregep ning masjid niku entuk Lailatul. Lho kok wingi sregep ning masjid bar boto blas ora ketok berarti entuk Lailatul Qadar. Heh? Lailatul apa? Qadar. Nyuwun sewu. Ayo ditiri, apa dititani kanca-kancane. Kabeh muga-muga insyaallah kabeh entuk alhamdulillah amin Allahumma. Amin. Nek mau diaturke Pak RW jenengan berarti nek wis poso kabeh muga-muga diapura dening Allah. Jenengan sing jeneng alhamdulillah wis tuntas amin Allahumma. Amin. Aja nanti jenengan dadi wong sing bangkrut. Ngerti wong bangkrut? Wong rugi niku wong Kanjeng Nabi ngendika takon karo sahabat. Takon karo sahabat akan dunya minal muflis. Hei sahabatku kowe ngerti ora wong sing bangkrut? Kemudian sahabat ngendika al muflisu bina la dirham lahu wala mata'a. Wong sing bangkrut iki wong sing dagangane tek rudes balik ora iso tuku meneh iki wong sing jenenge bangkrut. Tapi menurut Rasulullah bukan ngeten itu. Sing jenenge bangkrut niku mayati yaumul kiamati wong sing teko ana ing dina kiamat bisa mati. Wasiamin wa zakatin wong sing teko ana ing dina kiamat gawa amal poso, gawa amal zakat, gawa amal salat. Faqad yati syatama hada wa akala hada wa qadara hada wa dhuraba hada. Jadi wong sing bangkrut iki adalah wong-wong sing teko ing dina kiamat gawa poso, pengin mlebu swarga tetapi masih duwe utang karo sepadha. Nah, iki sing diutang ati. Karena apa? Fayuqah hada min hasanatihi, fayuqah hada min hasanatihi. Iki engko jenenge bakal dijaluk ganjarane gara-gara jenengan masih ada sangkutan karo sepadha-padha. Nauzubillah. Ibu-ibu diutang. Akeh. Ibu-ibu wae. Ibu-ibu gak ada utang. Weslah muga-muga dan lunas alhamdulillah. Ya amin Allahumma.
Iki. Kemudian pripun contone ngaten, iki tak kei contoh sik mawon. Halo. Bu, ana wong jenenge Paijo. Mau tak yo sewu. Wonten mboten? Kan, ganti kan. Aman. Ora aman ngono iki. Kesinggung balik waktu jenengku disebut. Betul-betul diaman gitu. Ayo, Pak Iman. Pak Iman. Mas Pak Iman ya. Baik kemawon. Kan loro. Nyuwun sewu, niki wong sing bangkrut contone ngaten. Wong sing teko ning dina kiamat sujudi paijo niku ganjarane akeh. Nggawa 100 kilo. Pinten Bu? 100 kilo. Wis anggap 100% ku akeh. Pengen pergi ning swarga, maka jeruk. Wong sugih ganjaran kan mlakune ngono. Kemudian ning dalan diada. Bang mesti dikang paijo. Nyah kowe ngopo lagi aku ahli swarga, salatku rajin, zakatku nyoh, posoku terus, aku ahli swarga, aku pengen ning swarga. Kowe ngopo lagi? Kang aku ning kene nunggu awak, kowe biyen diutang karo aku, ayo kelingan ora. Nunggu kan karo yo akeh, nunggu tak bayar durung. Lha nek ngono piye? Nek ngono ganjaran tak jaluk 30 kilo. Cilelan boten. 30 kilo tinggal pinten Bu? 30. Mangkat meneh druk. Wa qadha fahada. Ketemu yang pariem ana berarti. Ono. Wis ora apa-apa yang pariem iki ganjaran. Yung pariem muni kan ngerti-kan aku ning swarga aku kok nangke apa yo aku men ngagi awakku besok pernah nuduh zina aku kuwi pernah kodam kuwi pernah nuduh aku wong sing apik-apik tapi aku selingkuh karo tangga kuyun sewu nek jenengan wonten ngaten kok ora iso mendatangkan saksi sing adil kuat ora iso ndelok piyambak jangan sekali-kali menuduh karena dosane gede kodam itu dosanya besar nggih. Nek wong tak jaluk ganjaran muka jaluk piro 30 kilo. Pinten Bu? 40. 40. Tinggal 40 mangkat mulai jelek-jelek terus mulai lemas. Ya Allah, kok tinggal 40 aku jalan-jalan kejar. Nah, kendala wa dzoroba hada wa akala malahada. Ketemu wong-wong sing bisa kiri kanan rendikan swarga. Kowe biyen pernah mukul aku. Kowe durung jaluk ngapura. Nek ngono ganjaran tak jaluk 20 kilo. Pinten? Tinggal 10, masuk tinggal 20. Mangkat meneh ketemu. Fayu kok hada min hasanati, fayu kok hada min hasanati. Terus dikek. Sampai fa'in maniyat qabla ayyubda. Kemudian jenengan kok diberikan apa tujuan jenengan ke surga belum sampai. Ganjaran jenengan wis entek. Akhirnya nopo dosa-dosane wong desa iki balake blik ning jenengan. Kamu dibilang ini kan. Sing mau pengen mlebu swarga, masyaallah akhirnya mlebu. Mau dibilang ini niki jenenge wong sing bangkrut. Kula jenengan pengen napa mboten? Kula ya iki dono halal bihalal iki muga kabeh dingapura dosane sepadha. Iki kok ya ana salam-salaman. Alhamdulillah. Nek salaman niku sing ikhlas. Aku ditambani tok pel wedi kalau kae mripir. Kalau mau model ngono kuwi. Boten-boten ku mboten apa. Alhamdulillah. Kita terus jamaah yang kurang banget. Wis itu subhanallah. Jadi rajin alhamdulillah. Jenengan pengen ngapura napa mboten? Ya niki nyuwun sewu Pak. Tadi sudah disampaikan oleh Pak Ustaz Selamat A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin. Alladzina yunfiquna bis-sarra'i wad-dharra'i wal kadhimina al-ghayz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Suara
Sekali kurang Bu. Untuk ini kalau dihalang mau begini kusuri kebenaran seorang. Terus muka-muka insyaallah. Alhamdulillah. Orang bisa ya. Hadirin hadirat rahimakumullah. Ngadake halal bihalal iki sing penting wargane jenengan kabeh Pak RT, Pak RW kabeh hidup rukun iki lho. Ini kan mempererat persaudaraan persatuan. Piye carane RT 08 kabeh dobiyo keluargane sakinah mawaddah warahmah. Iku sing paling penting. Bicarane piye? Imam Al-Ghazali ngendika kun kal yadaini wala takun kal udunai. Rukuno sira kaya tangan loro, aja kaya kuping loro. Lho kok tangan niku rukun apa mboten? Rukune piye? Tangan kiwa gatel, tangan tenen. Tangan tenen gatel, tangan kiwa ukur boten. Garuk ukur. Tangan kiwa gatel, tangan tenen garuk. Lah nek gatel bareng sifatnya tangan niku sing siji niku pengertian, sing siji nerimo. Kehidupane jenengan rumah tangga kok bapake kok pengertian, wong wedoke kok nerimo, insyaallah keluarga sakinah mawaddah warahmah. Ana ning keluarga kok gontok-gontokan, ana ning keluarga kok geger dhewe-dhewe, kuwi mesti wong lanang ora pengertian, wong wadone ora. Iku saya kadang-kadang tanggane ngaten niku yo geger dhewe-dhewe gara-gara tanggane tuku kulkas. Gara-gara tanggane tuku gelang geger dhewe-dhewe napa mboten? Tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku gelang atine. Kurang-kurang tanggane tuku kol atine. Rokok tanggane tuku helikopter semaput. Ana ngono. Lu kadang malah geger dhewe-dhewe kok Pak. Tanggane dhewe numpake emas paten rompion masyaallah. Aku kebiyen gelang karet ngono Pak. Bapak jeger gelang karet dalam ngawet tebu awet bojone ora iku. Pak, bojone jenengan sing ngerti Pak. Ngerti wae Pak, mati-mati dhewe. Mungkin saya sing jeneng wadon iki koyo itu mengandung apa kok diboten waktu sing wadon iki kadang-kadang niku galak ngoten nggih. Kulo nek waktu ibarate pun geger ning omah. Ceramah ngono ya ora tarik. Mungkin saya wong wadon kok yen tak bojone wis dadi gaji. Itu termasuk yang saya Pak RT ini nek kan gagal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wargaku semua ning omah sing tak bojone yang Pak RW mungkin ya padha wae. Lah kok Pak RW mung ceramah aku dhewe ngaten. Sing kalau ning ya padha wae wis sentak bojone ketemu mabur. Jadi jenengan nyuwun sewu iki jeneng wadon masyaallah Pak. Iki sing penting nek bojo galak iku termasuk rezekine alhamdulillah. Senenge wae digo setel-setelan nempel radio. Nggih. Umar bin Khattab ngertos? Sangar galak. Wong sing paling galak, wong sing paling kejem, ibarat wong sing paling keras nek agama. Iku Umar termasuk wis luar biasa. Wong sing gagah iku jenenge Umar bin termasuk Abu Dzar Al-Ghifari terus mboten. Abu Dzar Al-Ghifari iku piyantune bari saleh tapi nyuwun sewu digalak ibu itu bari seneng ibu june bari. Angger disenengi ora terus. Terus mati ora kuwate Abu Dzar Al-Ghifari curhat, aku tak curhat karo Khalifah Umar bin Khattab. Kok bojoku koyo nyapi apa? Mangkat Khalifah sapa? Sinten tadi Abu Dzar Al-Ghifari. Mangkat tindak tekan gone Umar ning ngarep lawange godhog jebul krungu Umar bin Khattab kebunyeng bojone padha. Itu saya Umar bin Khattab iku sahabat koyo ngono. Galake kan karo bojo mengker. Lagi kok arep mlebu rasiko. Akhire balik meneh kasih dorang. Tapi balik
ngaten sahabat ngaten khalifah yo saya janjane aku rene iki weh komen curang bojoku galak tapi kalau perlu mau jenengan diseneni yo jebul galak mak kemudian Umar berhasil ngendika yo wis jane aku yo seneng tapi yo saya jenenge bojo galak itu kuwi aku wis ora bandingane mek rumah anak-anakku kabeh sing dadi penyemangatku wis dadi rezeki insyaallah alhamdulillah. Atau di Pak, namun kira Pak, mati-mati. Dulu saya mulai disensus kira rondone kan budone ganti. Mungkin sampai ini, bapak itu sampai itu. Jajan disensus kira rondone kalau bapaknya ganti. Agak rondone, jadi ya bapak itu terus mati di sini. Dibasuh naik terus. Yung saya ayo ini bareng-bareng konggo dewe bareng-bareng iki jenengan jaluk ngapura nggih. RT-ne keluargane iki pun kaliyan ini wala takun kalu dunai rukun sampe loro nek RT-ne insyaallah pengertian wargane kok trimo. Maksudnya saling pengertian nek jenengan Pak RT nek ono wargane sing ora gelem kerja bakti minimal ya jenengan dibari rokok di Pak RT yang kalau perlu ya ora apa-apa. Di Pak RT jajane Indonesia kalau tugas aja nggak iso. Ngaten Bu, ora tau lunga, ora tau RT nang kanjeng jabat 13. Ono sing model ngono Pak RT. Sing di Pak. Ibu bapak-bapak. Sing kedua apa ijo. Dan kene kerja mboten napa-napa, tapi ya pengertian. Nek ono mulai iki jenenge belum rawuh. Sing penting gelem insyaallah niku. Wala takun kang udunai aja kaya kuping loro cedak apa cedak? Nek jenengan gatoke kuping loro iso mboten? Ya ngono ya. Toh sifate kuping niku napa meri-merinan. Siji dianggone ate-ate, siji mboten meri-mboten. Ini nggak perlu ngomong. Kehidupan jenengan kok wis meri-merinan. Wis ra bakal sakinah mawaddah warahmah. Satu. Jam apa ya? Salam Nabi Muhammad. Ini jam itu mau mulai dari kamu. Jam tunggu. Saya penting mau sarang-sarang, nyuwun sewu niki. Jenengan keluargane sakinah mawaddah warahmah, RT-ne ya dadi apik. Kemudian juga masjidnya ya dadi tentrem. Akhirnya juga masyarakat tentrem, negara tentrem, alhamdulillah. Ibu-ibu pengen keluarga sakinah mawaddah nek sholat jamaah kali bapake alhamdulillah. Nek bapake boten teng masjid niku jamaah. Wis kok kehidupan jenengan kok gelem sholat jamaah, insyaallah jenengan termasuk wong sing keluarga sakinah mawaddah warahmah. Ana keluarga kok geger terus mesti umaya tau nggo maca Quran ora tau dienggo salat jamaah. Lho kok bisa mesti jenengan bar maghrib waktu gelas mabur, iki mabur, piring mabur, undang-undang waktu karo geger. Niku barisan jenengan salat jamaah salat isya. Bapake dadi imam, ibuke dadi mungkin ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ngamuk kuwi lho. Iso sedekani apa ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Akur meneh insyaallah nggih. Apa meneh sakniki nyuwun sewu jenengan rumah tanggane dienggo maca Quran. Nawilu buyutakum bitilawatil Quran. Hiasilah rumahmu, cahayailah rumahmu, terangilah rumahmu kanggo maca Al-Quran. Sing akeh ya ora terangi rumahmu kanggo ojek tenggolan. Kanggo TV. Dino bener. Obat karir Siti Super Deal. Munggah meneh dangdut akademia. Munggah meneh. Berarti namiru buyutaku ora nganggo Quran diterangi nganggo TV niku. Wong meneh saiki
Sing duit apa sing apik? Bu, HP ini jenengan sing terus sing apik. Wah, ya Android kabeh alhamdulillah. Sing tuwa kuwi duwe HP apik. Duwe WA. Bu, apa ki kudu duwe WA guna apa? Lho nek diapusi ponakane diapusi kutune. Nah, kowe kok ndelok HP sedina-dina ora. Aku WA nang Mbak. Oh, WA ki apa? Mausan Al-Qur'an. Oh, gawe malu-malu. Ceritake sing kanca-kanca niku wah untukku niku tiap dina maca Qur'an. WA niku padha SMS, Bu. Dadi monggo dhewe bareng-bareng. Wong ibu-ibu niku ya nyuwun sewu saiki kan jamane medsos iki diupload kira mboten. Ibu niku masak sahur niku nyuwun sewu. Niku mboten langsung tangi saking pas Ramadan niku tangi ngaten mboten langsung masak, tetapi sing delok langsung HP. Bari kabeh status sahur titik-titik. Sahur titik-titik. Sahur. Sekolah ngobar siki isuk selamat menikmati ya selamat berpuasa. Gue jam 11 sahur klinis banget aku. Habis menaik kok sore. Wah, alhamdulillah sedang lagi berbuka. Sampai saiki iki mesti habis. Halal bihalal kurang besar warga RT 08 dengan Ustaz Nurul Mahadi. Jadi ngomong bener. Sampun saiki Pak. Jadi mau bareng-bareng muga-muga RT ini RW ini kabeh. Apalagi ini nanti ada salam-salam tadi sudah saya sampaikan kesalahan sih. Ikhlas karena apa? Kullu bani adama khata'una. Setiap anak Adam itu kabeh salah. Ibu-ibu salah. Diwangi ibu-ibu salah. Bapak-bapak salah. Pak RT salah. RW salah. Salah itu. Ketewang. Saudara. Selekoni. Iya salah. Tetapi wa khairul khata'ina saapi-api wong sing salah atau mabuna wong sing dojeleng nak jaluk kula. Iku kabeh ana kabeh salah, tapi saapi-api wong sing salah kuwi sing gelem njaluk. Tetapi ada yang lebih baik lagi. Ono sing luwih apik ketimbang njaluk ngapura yaitu apa? Memberikan maaf. Jadi memberikan maaf itu termasuk derajat sing wong apa? Nek wong salah wis mestine njaluk ngapura maaf wong salah. Tetapi wong memberikan maaf itu butuh hati yang bersih, butuh dada yang butuh dada yang lapang untuk memberikan maaf. Yuk aku njaluk ngapura. Aku tak ngapura kok mati bau. Dan aku barang bisa aku kira-kira diapun dari apa mau model ini mau iya tak mau ibu kalau jenengan kok model si ngono yang sewu jenengan termasuk ojo nanti dokol Pak sing jenenge ikhlas niku nek wis jalur ngapura kan aku jalur ngapura nak ngapura selongo iku nek nganti ikhlas boten dendam niki mula nyuwun sewu Allah memberikan predikat mau waidat lil muttaqin wasari'u ila maghfirah cepet-cepetan sira golek ampunanipun Allah dan surga yang luasnya seluas langit dan bumi disediakan kanggo sapa wong sing takwa. Wong sing takwa itu salah satunya wong sing iso memberi maaf kepada orang lain. Alhamdulillah. Nah iki dadi monggo lah ayo ibu-ibu nyuwun sewu, ibu-ibu kabeh sing dadi ibu nyuwun sewu sampun sungkem kali bapak dereng. Sik tak takon bapak, Pak ibu wis muni dereng. Rawani. Juga lah. Tenang Pak, wis. Mumpung kok tenang bener. Alhamdulillah tenang jare yo nek wedi nanti. Jenengan kudu sungkem monggo. Nyuwun sewu sungkem wong lanang kaya sungkem niku kaya napa? Ganjarane kados napa? Nyucup tangane wong lanang kaya nyucup Hajar Aswad. Hajar Aswad niku watu sing ireng, jadi ganjarane luar biasa wong nek sing bojone ireng niku.
Ono orang tersinggung. Kucing ngono. Lu jenengan tak bilani sing kira-kira iki kok. Berarti insyaallah jenengan ada suatu. Ganjarannya luar biasa. Mbahke kalau ewolan siji, ganjarannya 1000. Kowe kalau 15. Setahun mungkin yang tekan rumah langsung pak kalau ini pak. Baru ngaji orang ini gini tidak tahu. Penting pak. Cocok pak. Dulu saya tengok ganjaran luar biasa. Enggak, mungkin orang ini ganjaran masya Allah. Jadi monggo saya ikhlas gini. Ini terakhir pak. Suara ngajar ini bagus. Sari. Ya asal usaha sebenarnya ini sih penting mungkin tidak manusia yang penting yang saya ibu yang lebih HP ini HP perjalanan HP sing api ini yang saya bunuh ini kajian jenengan penting banget perjalanan dengan HP sing api ini ternyata banyak sekali disalahgunakan termasuk banyaknya berita-berita gue nanti muntah gue atau hoax buat berita bohong yang HP ini jenengan gue ibu-ibu sing gue HP jadul apa toki berita-berita bohong berita ngakusi orang SMS bohong ngakusi video saya contohnya ngatain jenengan kok di kantor ini tiba-tiba tuli gak boleh muni innalillahi wa inna ilaihi raji'un Luqman wahid meninggal dunia. Kemudian jenengan langsung balas sih subhanallah masyaallah Luqman wahid meninggal dunia. Allahumma fir lahu warhamhu wa'afi wa'fu. Kirim meneh koncone. Tuli Luqman wahid meninggal dunia. Kirim meneh akhirnya ngebunga HP Pak RT. Tuli Luqman wahid meninggal dunia. Kita apa meninggal dunia? Meneh Pak Slamet meninggal dunia. Akhirnya HP mulai tuli. Bukan lahir meninggal dunia dulu. Ya Pak, ini kenapa kalau berita-berita bohong atau ben supaya ini kacau negarane jenengan nyuwun sewu ben boten tenter kabeh iku ben supaya kok ya ono wong lakoni bener sing iki. Bukan ini terakhir pesan terakhir. Bagus, ya siap. Akan lagi sama-sama toh untuk kabeh pikantuk sing terima jirah dari Allah Subhanahu wa taala. Bukan lo paksa mungkin ada sore itu yang berasal lebar. Kalau mau diundang gue jam 1 siap, oke siap. Nanti setengah dulu diunggah. Tidak masalah. Dia kata dia, ini tinggal dari dulu. Oke. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa dhurrina wa maulana Muhammad sayyidina wa akhirin wa sallallahu radhiyallahu ta'ala anhu bisadina rasulillah ijma'in hamdan syakiri hamdan na'imin hamdan yuwafini wa yuqabu mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika karim hadhihi sultani Allahumma ighfir lana dhunubana wa khatayana kullaha Allahumma ighfir lana wa khatayana kullaha Allahumma ighfir lana wa walidina wa hamna kama rabbayana shighara Allahumma inna ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatihi wa ulihi wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wa hadina siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alim Allahumma yassir umurana balligh maqasidana min hawaij dunya wal akhirah ya mujibat da'wah ya mujibat sa'ilin Allahumma arzuqna husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa tawaffana ala iman Allahumma ij'alna jami'a awlatina wa dhurriyyatina wa dhurriyyatina min ahli ilmi wa ahli khair min ahli Qur'an min hifdzil Qur'an min hamdil Qur'an
ولا تجعلنا وإياهم من أهل الدين يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ثبت قلوبنا على دينك ثبت قلوبنا على دين الإسلام يا الله ya Rahman ya Rahim. Mudah-mudahan jadikanlah anak-anak kami, cucu-cucu kami, murid kami semua ya Allah menjadi ahli kebaikan. Jadikan mereka ahli Al-Quran, ahli kebaikan ya Allah. Jangan jadikan mereka ahli keburukan ya Allah. Ya Allah, dengan forum silaturahim halal bihalal di hati ini Allah, semoga semuanya keluarganya sakinah mawaddah warahmah, semuanya sukses dunia akhirat, dunia akhirat, sugih dunia sugih akhirat. Ya Allah, mudah-mudahan Engkau berilah limpahan rahmat di RT 08 ini ya Allah, menjadi qaryatan thayyibatan rabbul ghafur ya Allah, menjadi RT yang diberkahi, semua keluarganya keluarga yang bahagia, keluarga yang sejahtera. Amin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyyi wa alihi wasallam. Bi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والله الموفق إلى الطريق. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.